Alhamdulillah iki bangun omahe Pak Kadi wis dilekasi 2 hari wis meh rampung lho iki. Lihat sini. Oke, wis lekas dilepo, tinggal muteh nggih, Pak? Nggih. Ini. Sekali kabeh dilepo terus mari ngono diputih. Nganu Pak Lan apa iku jenenge lambu-lambune dilaki ae ya. Dadine somben nek korsine wis teko kan tak tambahne kursi sudut. Engko nek korsine wis teko iki nganu ben apa ben ombo jembar mening dadine selambu kono dilaki tempat tiduke Pak Kadi tapi panggah ning kene ya. Mening. Pak Kadi sibuk napa to jenengan? Wah, didoi tipine rusak. Walah, mengke kersane dibenake Mas Rizky Pak Kadi. Nggih. Nggih. Wes dipateni kok sampean kesetrum malah. Aja ngengkel. Jarene Jaya klepat aja ngengkel.